Kapten dulu. Kilo Pak Tono, penemuan baru Pak Tono. Oke, hasilnya ganti kulo video nih Pak Tono. Iki bose sing wae penemuan baru Pak Tono. Jare engko sebagian apa seprapan tek pirang gase Pak Tono. Lo Pak Tono penemuan baru Pak Tono. Acur Pak Eko, bakul obat terus nasib piye? Tapi si Pak Eko kuwi nek ngerancang Mbah Karmini wis suwi ya, mas setahun.